Oh, ilahing. Oh, ilahing awigna mastu purnama sidhem. Awigna mastu silat mrimbang jagat karana siran tandha kawisisaning bisana. Sono sinawung lang mula pestumasis tantun lambahing buddha jinantur tutur. Katela tula-tulat milabding paradya winursita upama pramniskara karana kiya tumyeng jaman purwa. Binarti tameng lalata mangket kapasaran ing gowita kanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung panggung panggunggung sang murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa. Purakane kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen linarasa ya karaos mulat carira hangrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis nakup caing carita lho becik wis gumelar jroning pakeliran yaiku sejati namriksani pagelaran linggih purwa Surya Candra Darum yang Kartika pinurba kodrating kawasa sahari ratri hangidri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawapating krembyak dadi padhanging kutu-kutu alang atoga bronbono myang brontaya dadi obrakan lan wicalan padhang trawangan nari Sang Bang Rawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan dumungup-mungup mungguing hangrane bukir abang merngangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu Sang Hyang Arka katon sumeblak kanan kiring abange semut jenar kaperbawan nari Sang Hyang Basanta tanem tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kenemelan gendanu kasiring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tan watawis dangu selaing kawula dasi dene rasang upaya boga garap tegal sawahi anglo selur tanpa pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawane ana pirembagan samarawange. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil kados sunarep jagat pus katon melok dulenging kiblat papat lor kidul wetan kulon sunarep jagat kang samrebut yoda rebut tejo rebut kekuwung parandene datan kung madani kekuwunging padukuhaning Karang Kadempel ya winastaning klambi sireng punapa winastan Karang Kadempel karana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tantuwuh woh-wohan pala kasimpar, pala kependhem, pala gumantung. Dadi raja-rajaning praja wit saking pulwetuning bumi ingkang saka langkung kathah. Pramila winastan klampis ireng, awit telenge padukuhan wonten wit klampis ingkang ulesipun cemeng. Nadaning padukuhan wonten wisma limasan ingkang wis keladuk sepuh, gebyog gedhek, linabur gamping, cendhela cendhak nanging cekli. Sangajenging wisma katingal kemalebet Sang Dwi Warna abrit pethak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lah, sinten to wau? Ingkang katemben lenggah Cinandra tanasane sampung tetungguling padukuhan Karang Kadempel. Ya pamonging para Pandhawa inggih panakawaning Madukara, nama Kyai Lurah Semar, ya Nayantaka, ya Badranaya, ya Saronsari, Duda Manangunung, Jurudyah, Punta Prasanta, Wong Buga Sampir, Bojo Gati inggih Kyai Ismaya. Semar tegese datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar. Nayantaka naya ulat antaka tegese pati. Yen menuju peteng atine ulat iki Lurah Semar yayah kaya wong mati. Badranaya badra rembulan naya ulat yen pinuju karnan penggali ulat iki Lurah Semar yayah wulan dadari. Saron sari sak paripolahe tansah neng semake ora saru malah sari. Duda manangunung wujud iki Nayantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan. Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging satru kang nganggayuh kautaman Janggan Smara Santa tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drona lila lan legawa. Wong buka sambir tegese jalma kang wis kalih saking panggodha pangrencana. Datan kanggo dening kanikmataning donya anane amung sarwa merdika lair tusing batin. Puja gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya duwe nguni saking esmuning cahya weninging gesang. Kilura Semar nindakaken darmaning pamong awit adhedhasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tindak adhedhasar jujur lan miklahake sahirat ingkang den ajab amung mulyaning bangsa luhuring praja. Sentosa lire tansah teguh ing penggalih datan mangru tingal adhedhasar kandeling kapitayan mring pangwasaning Gusti ngakarya jagat. Wicaksana lire pana ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama adhedhasar adil lan bebener. Prasaja lire sami tias-tias sing mematuh. Sakmaripun mung sak madya witing klapa mung sak glugune. Datan kinarya karya ora nate anggunggung diri. Tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya. Risa juga sang Lurah Semar nedha lenggah madaning pendamping padukuhan longok-longok kaya tenggok. Datan mobat datan musik sinten kepareng ayun menika warnane putra tetiga Ki Lurah Nala Gareng Petruk sumamono Ki Lurah Bagong. Dumimulat sowanipun sang hyang para putra dadi grawalan penggalipun Ki Lurah Nayantaka. Mila sigra amurwani pangandikan Lurah Semar wau. Kaya mangono jring pangandika Ki Lurah Semar ingkang dereng kababaring lisan.